Yo jembril. Mangga menika Betari Sri. Lah aku jenengku yo Sri ya. Sri Gentek. Nah iki Sri Bombok. Ampun jenengan sabdake nggih. Sabdake nek sing apik-apik mawon, ning sing elek-elek mboten usah dipun batin mawon. Kok suarane serak? Sabdake sugih dhuwit kowe. Iya. Sabdake sugih dhuwit ora? Amin amin. Panas iki. Panas donya pripun sabdake wis panjenengan pun rasan apa wonten iki kapan nggih warna muncul. Sausnya aku makan ana ing pertapan gili warna bebarengan karo kowe sak aku rumangsa seneng kok. Basuh kuwi ndene panjangka kuwi
durung kelakon tetep dijangkep mongko tak rewangi yen rino ora doyan mangan yen bengi ra bisa mung kutike aku mikirno Betari Dewi nganti aku kaliwung apa wae Badhok Baso nanging aku ora duweni rasa tresna kelawan kowe mbok yo cukup semene wae ampun tresnani kelawan aku Badhok Baso Betari Dewi kaya kepiye Badhok wis kudune ngerti karo nganti tak rewangi aku perintah pawan kadang-kadang kabesak ageng wong supaya nyolong Betari Dewi tak mapanke ana kene nututi aku tresna lan senajan to kowe iki meksa kaya ngopo aku ora bakal punya rasa tresna kelawan kowe Badhok Baso aku ora sudi ing kene ora ana sapa-sapa sing ana Badhok Baso antare Dewi Sri banjur aku karep tumindak piye apa wae aku iso ora ana sing mepalang mula nyang papan kene kowe gelem sanding lawan aku tak baleni sepesan meneh Badhok Baso aku ora sudi ngadeni kowe Badhok Baso Betari Dewi kowe aja mirang-mirangke karo Badhok Baso Badhok Baso kasar bisa alus uga bisa nak pancen kepuguh ora gelem karo aku apa kelakon aku mrawasa lan kowe nyang papan kene Badhok Baso sepisan maneh Badhok Baso gelem apa ora ora aku mah mateni gelem apa ora Yan wirang apa sing tak sanding Betari Dewi cedak anakku wis ora gelem sanding ya ora ketang piye wae basan pimunggul sak dhuwure langit aku bakal ngoyak lan Betari Dewi